Omongi tam, iki balas diomongi. Seminggu piknik dah. Seminggu piknik bah. Seminggu piknik dah. Akeh diomongi. Halo Mbah. Halo Mbah. Ngapusi ta mboten? Boten. Dak. Boten. Mboten. Boten. Iki kok pun maem dereng. Pun. Kowe wis maem. Pun. Pun. Iwake apa iwakan? Iwak apa? Iwak emas. Mboten. Aduh. Aduh Mbah. Sing banter. Aduh Mbah. Aduh Mbah. Aduh Mbah. Sing banter ta. Aduh Mbah. Akeh diomongi ta angger balas. Aduh Mbah. Aduh Mbah. Aduh Mbah. Tekan. Tekan kene. Mana? Karek dua Mbah. Akeh diomongi ta? Iwake karek dua Mbah. Iwake karek dua Mbah. Iya lek tak kaya. Kayak sing dalem ya. Karek dua Mbah. Iwake karek dua Mbah. Mon, Mbah. Mon, Mbah. Assalamualaikum. Assalamualaikum piye? Siapa tadi? Dadah. Assalamualaikum. Pencet ah.